Gaske. Lah sing arep ngewel. Ayo. Ora enak berarti. Lah ya sak tumpuk kuwi manggone. Maju kong. Ane pira kong? Tos. Rasah wedi. Ih, gak nah. Heh. Ora. Ben kita ireng. Diliseng ya sih. Jare rasa dicagaki ya, Mbah. Ora apa-apa ora kayu. Ana tak kok nek dhuwur sik nek anu. Lu kono nang tengah kuwi lho. Ya wis aku tak guwake nang dhuwur, salahke tak titipke sik. Depo.